Putri Sarinate Putri Suri pujaan Dewi pujaan Dewi tiap hari Soki Witanari diiringi lagu Sarinate Hujan deras kok durung ngombe kok durung ngombe Ngombe nono banyu segara iya Mana banter yen melu kowe Tak anteni Sarinate Putri Sarinate Putri Suri pujaan Dewi Pujaan Dewi tiap hari sambil menari diiringi lagu Sarinate Ireng-ireng motore kanceng motore kanceng komporene tak sopirane tak supirane yen to seneng aja mung mandeng golek ana nganti omahe Apalaya negari Cina Apalaya negari Cina Kita berlayar di Surabaya Di Surabaya Jaya tengah kelar kokoso lasane pecah tambalan sadah yo yo Yang pakai cincin di jari manis Yang pakai gelang di tangan kiri Selamat tinggal jangan menangis Di lain hari berjumpa lagi Pakai cincin di jari manis Pakai gelang di tangan kiri Selamat tinggal jangan menangis Lain hari berjumpa lagi Dulu Tilman sekarang Betty Kalau Betty apa sebabnya Dulu Tilman sekarang Betty Kalau Betty apa gunanya Sealo Allah segala ngae jatilah Sealo Allah
beli kain yang sama warna. Selendang maya yang dipakai anak kecil kesayangan.
ngomong, Des. Ai, orang ini pancen awak dhewe ra rasane trompet banget ya. Monggo suwun matur suwun tobat ini. Tersun. Ayo salam semet. Niki matur suwun mie. Mik apa? Mik. Ayo wis muni to? Kelebon untuku mesti. Ora ngene sasa. Wah, Mosok kontol ning ngono. ih, gen aku ki nek Mas Pak Piet. Heeh. Mlebu Mlebu apa? langsung. Ora muni pepet. Wong untumu ki ganjel kok. Ayo. Halo. Halo bos, ning pojok dhuwur dhewek kae. Sopo? Ora ero. Kenal apa ora? Ora. Padha. Disapa no wong paling dhuwur no. Halo bos. Halo. Selamat menikmati hobos-hobos. Good net. Good night apa? Good ngek. Buka lawang. Buka lawang pancal gundul mujek ngono. Salam sik, Mo. Nggih. Foto. As. Foto. Untune kita gimana? Hah? Untuk diagreke ge weden-weden tikus. ya. Kurang apik kurang. Oh, wes. Wes apik Monku ta? garing ya. Garing. Ayo salam sik, Mas. Ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Ora semangat pisan kok kowe Ribut. Ana sing nyawuri ora? Baleni. Nek gak enek baleni nek. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, gini lho kompak ini aku seneng. Lah iya. Ditungake Nggih. muga-muga sing nyawuri mlebu surga. Allahumma Alhamdulillah awak dhewe Nggih. ning tlatah endi kudu telat ngerti. tah cebongan. Ayo. Nggih aku mau ning kono ya digigiti. gigiti apa? Cebong. Cebok. Aku ngoyo tak celupno to, Des. Celup ngono kok lho terobong apa aku ya. Aku ya gek tumon pawangke sakti. Lah kok iso? Kok irunge sumpeli ngono. Endi? Kuwe. Sumpel wahin. Dadi ora sida mandraguna. Ada guna. Dadine digunakno. Iya, ki acarane apa, Mas? Acarane Apa ke? hah? Jadilan. Lagi leres nek jadilan kula nggih ngertos. Alhamdulillah iki Nggih. cewek-cewek wis do ngantuk kabeh. Nggih, bapak-bapake nggih ngantuk kabeh. Ngantuk kabeh awak dhewe gini kudu hari ini kita harus berikan semangat dulu. Semangat nggih. Yuk. Yuk penonton semua Semuanya. tepuk sakinah. Han berpasangan berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Ayo, kowe iso apa ora ini aja-aja ora iso. Hormat gerak. Tepuk sakinah. Kowe iso Aku nek yo mau kok ngompake kene. aku kok. tak jaluk penonton kene main bengok-bengok. Heeh, piye? Ojo ngasih sepi. Heeh. Aku nek semene kono A. Ah, Kabeh mawon. Usik. Cerewet kono kowe rasa milu-milu ae. Yoga orang ngantuk ya? Bego rasa. Ora. Kan ngantuk wae. Ah, adik ngene ya, Dik ya. Awas tapi aja namplung sirahe wong. Ngono-ngono wae. Heeh. Si ibu-ibu piye? Nek ibu, Heeh. kan ibu biasanya sukanya memasak. Mamasak. Ngono. Si bapak-bapak Ngono tok. Jadi dadi penak turu tok, Pak. Garik mapan. ya dilangi. Kurang seru. Kurang. Pokoknya sing mangat. Hari ini Pokoknya harus nganti mencret. Kok nganti mentot ngeden pol kok piye? Jare pol yo. Aja. Ayo. Ayo Met, tambah Met. Sik enek sing bakul jas barang kok. Jas hujan ki kok ora semangat. Endi? Niki bapak. Ya gecek semangat. Bapak, heeh. Sareng-sareng ibu nggih. Sing semangat nggih pun sini kula nggih. Ayo. Piye, Bu? Kowe ki ndang ayo malah. Malah koyo entut. Makpret Pokoknya Wadik hari ini kita menghibur. Hati-hati ya Met. Salto aja mentengah. Lah napa? Aku pas salto mak glundung ngono Kowe jare pinter bahasa Inggris. Aku bahasa Inggris bisa. Oh, jal. Kowe bahasa Indonesia apa Jawa? Jawa. Jawa. Jawa, heeh. Nggih. Nggih. Dirungakne nggih Bu Ibu. Niki adik-adik ampun ditiru niki mboten
Iki duit to. Endi? Iki. Lah kowe moto duwiten kowe. Wah aku nek ora duit matane melek. Heeh. Aku urung blas Des. Aku tak turu wae. Ayo. Pripun? Ojo balangi to yo. Dinai duit kok ora gelem kok pedo. Nggih. Ya, Ayo. Ya. Kowe jari iso bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Heeh. Aku jawane. Ya. Nggih. Ben coba meja, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi Oh, pokok. wabarakatuh. Kowe sambutan Oh, sambutan aku Lah sambutan. iya. Coba. Nggih sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Nggih mugi-mugi bapak ibu sehat sedanten. Njaluk duwike. Kowe sing genah kok bahasa Inggris kok. Kowe yo. Aku sing bahasa Inggris. Aku. Aku yo. Aku sing asal bahasa Jawa. Oh, nggih. Assalamualaikum, thank you. Krungu ora? Kuwi Assalamualaikum, thank you. matur suwun. Watakan khafatal falfidan sanallahu Kok iso tekan ndi kowe? Mega mangke diganti perban. sing kena ae boleh nih. Nggih. Nggih. Wente diumpanenong Malah sarang yo. ning wit. Sarange bio to? Iya. Ayo ning wit. Bedes. Win kethek. Dok. Akak. Ngirik. Kok iso tekan kuwi Ya lho? iya, nek ngirik-ngirik kancane pinter Ayo banget. baca segenah. Heeh. Nyanyi bahasa Inggris. When the walls feel forever, I love you for Meteng gede. Meteng gede. Meteng gede. Meteng gede. aku kosong iseng. Kowe ora jelas wis nyanyi bahasa Inggris kok ono krasa ngising barang. Ayo. Ayo. Ayo kepiye? Wah, aku ora iso bahasa Inggris ae. India iso. India iso. Indi kejal. Heeh. Nene mangan salep Mati. Jare man salep yo klolot. Untuk beli wanasan Oleh cung minten. Deoda marina sa Tak tutuk. Tak tutuk. Tak tutuk. Tak tutuk. Tukun tak tutul. Lek dumadi lek saino lek temi kitu legon lek Sri Ngisore lek Jamidi. Kowe yo mah disebut-sebutno jeneng kayak wong. kaya nek nyanyi sing seneng. Ya wis aku tak nyanyi iki dina iki. Heeh. Ya. Nyanyi apa? Sing spesial no aja kae terus neni. Wis ganti iki. Nyanyine ganti. Nggih. Matur suwun Mak dompete Mak. Nggih. Dompet kok kemresek. Lagunya Dompet permintaan dari kawan-kawan. Nggih, kewan-kewan. Kawan-kawan. Oh, kawan-kawan. Baik, yang satu ini kita kasih dengan lagunya spesial untuk Pak Jenatoyo dan juga terima kasih uangnya yang dari kemarin untuk semuanya. Tentunya hari ini yang spesial untuk Pak Jenatoyo. Yo, ono duit 20.000 mengarep moto. Tak cukup indese dan selagi lah matur sembah nuwun. Dan juga kami dipersembahkan oleh Pak Jenatoyo. Ane duit dibalangi kabeh juga inyok. Kene guys juga kaya monyok. Iya, baik dan juga diambil dengan ini. Tentunya kamu ambil dengan motornya nama gayo. Kamu ambil dengan ini ada teman kita semuanya. Tentunya kita persani dengan ketek kita yang lagi mengambil uang. Tentunya katoknya kebrot-kebrot ada kalah ketek. Iya. Ternyata sudah diambilkan satu persatu apa yang terjadi. Bola melambung tinggi apa yang terjadi. Ya, melambung tinggi ada terjadi. Hai, lambeku keder. Ayo cok ngono. Wis wae seneng ae main komen dan juga duit. Lagune lilo ae. Ya. Tak rap sik. Oh, aku yang duwe bolo nyanyi saka Topeng Ireng wae. Iqbal kudu nyanyi ya. Iqbal nyanyi wae. Ora ono. Ayo terus sik. Nah. Ayo Bal. Rale aku sik jeware kono ya. Iya. Tak kasih lagune lilo mawon. Nggih. Ora nyono ora
pedhot taline asmara. Ayo bal. Ayo Riko, hahaha. Iya kok. Tresna ayo bal. Ayo bal. Muka tulus suci Lagu wong tuh pengireng ya ngono kae. Rambo Joko malah bobleng jani Apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu. Ayo najan apa jroning ati nanging aku rapi songo jati. Iya. Baik, tumbang hadirnya untuk panjenengan sedaya dan juga bersama teman kita semuanya bersama Putra Barong Indonesia. Di kangsi tumbang hadirnya ada Lilo. Yuk satu semangat. Semoga kita. ya manam jupan. Ayo Ikan sih ikan. Aku dhisik. Ya iya no. Apa wis ora kelingan sumpah janji umpama larang silang seling Ayo. jarine tresno moga wis nganti tak ketika nanging
Minggir. Awes. Kok gatel pangan apa to ki? Pangan apa to ki? Adik, ayo. Adik kecilku suka ngompol. Adik kecilku suka ngompol. Dengan Mas Komet, weruh rupane koyo gethek. Lagu petala ala Komet. Lagu mlaku malah lah ayo. Ngompol. Kopi pipis. Mambu Aku gandeng. Ini. Wedino. Adik. Ayo gantian. Kok gantian padake apa? Sek dul sek ana apa ti get na apa ti get tu apa ti tu apa ti ye ana apa ti get na apa ti get tu apa ti tu apa ti ye. Wis mandeng des ngomah. Heeh. Lagu. Ya. Waktuku kecil aku gak tahu yang ngil-ngil. Ku sentil ku kira pensil gak taunya pensil. Waktuku tolol aku gak tahu yang mongol-mongol. Kira bentak taunya malah pistol. Tembak dor tembak dor tembak dor tembak dor. Anake wong endes mbok kek dolanan. Asline dhewe iki nek kon ngomong anak ya samu. Teges. Ayo lagu wis sing gurung jengkelitang met. Iki mainnya mburi iki dandan suwi to. Wis ben los. Hari ini kita los. Gentena mambengi me dhewe stronggo subuh. Wis tekan jam 4 tok. Njaluk Bu, njaluk duwike. Ya butuh jebule. Ngene nek duit ngertine. Ayo saiki wayahe met. Saiki rada sakral sithik. Pawange tengah. Ora iso pawang kudu gelem. Ayo. Nggih, pawang siji nggih. Delok mikir iki. Sebek dandak. Salah. Kene pawangnya. Apa? Coba para pangkar Sorkaya. Ora kowe. Jago, marmono. Ilatullah. Ana kang wujud kang silah kaya ngene. Didelok rupane wis ireng dumbleng-dumbleng kaya doro. Cukup mik. Heeh. Rasane wong silah ning kene mumet ora kedumang duit, Mek. Dong ting dong dong dong. Kowe ki ngomong Mas dong dong. Ngomong Pak ora meneng wae. Kowe kuwi Bapak. Yo. Rumangsane. Tak delok-delok wis ngompol komet. Mosok ora nggo pepes. Aja mumet, aja dipikir. Minum oskadon pancen uye. ayo. Kang wujud. Riko carane nganu, wong sing paling sekti. Ayo. Ngono ngene, tangane ngene. Ngono. Set, marono. Saya kayak iya apa meneh. Rada apik. Gedang. Gedang. Angin kota lek. Digedang. Lah, yuk apa meneh? Hah? Iki wae. Karo salah. Iki kok ceritane kaya wong sekti banget ya. Ya wis. Ana wong sekti ngekeli apa kuwi jenenge? Gedang. Rodok semplak sithik. Heeh. Blung. Ilatullah komet. Ayo. Yen pancen kowe didaya
Aja dikoteki ke di materi kok malah dikoprek. Lebih arep dimangan. Aja dibuka. Ke di materi kok malah sik ayo yen pancen widaya Iya. ayo ndak ditandangi men Iya. ayo Iya. ayo Iya.
ayo. Ayo tak semprit iki lho. Nah, ayo. Iki syaratnya ngrongosek udune, ayo. Ayo. Ayo, 1 2 4.
Dadi ora. Ya, dadi orang Des. Sok dadi dhewe biasane.
Iya, oh nggak apa-apa hujan, ya musimnya hujan. Ya berkah. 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 Nek ora kena berkah ya masuk angin. Ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa, wong Iya. yo nganggur. Sakit. Nggak enak body barang. Lara ki ngelangi dosa. Ya. Jarine yang ngono. Iya. Monggo lagu candhaipun. Sabar, iya. Sabar. Yo, Aku sabar. sabar kok yo anu iki. Sabar iki lho. Heeh. Cimbong tambah 100 nek nang becaki payung. Nek ora gelem tambahi sampean rene nyekeli payung. Nyekeli payung nek ora gelem tambah 100. Nyekeli payung iki. Iya. Siap.
tuntas Kala kanggo rawe rantas Salah tutup rabas tuntas Kala kanggo Yo. rawe rantas salang tutup rabas tuntas Solo manggung. Rawe rantas malang tutup ratas tuntas Kala kanggo yo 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 rawe rantas salang tutup rabas tuntas kala manggung rawe rantas Malang malang tutup rabas tuntas Kala kanggo rawe rantas Malang malang tutup rabas
Yo. Ayo, ayo, ayo. bisa lalekake
uripku iki durung bisa gawe senenge atimu coba lakoda uripku ning alam donya iki paparinge kang maha kuwasa tak tampa kanthi ati lan koma tak tampa kanthi ati lan koma.
liretno nadeng ngambek sopan sae gandes lumesing sak solae nyoto lamun dang asapake wiwir sampur sajak kudo tumapa ing padha Rama pancen dasar wasis adat di busana ame buwe luhur budaya